Lelagon tumindak jujur. Oh. Karya Ki Mujaka Jakararja saka Gombang Sawit Boyolali. Oh. Iki karyane Mbah Mujaka. Gandeng senior-seniore kita kuwi ya tinggalane akeh banget, Nduk. Oh ya. Saiki karya Pak Mantep Sudarsono. Oh ya. Kahanan saiki lagi Jaman Edan, Nduk. Oh ya. Judule lagu Jaman Edan. Oh. Karya Pak Mantep Sudarsono. Ya. Coba nganggo bawa. Oh ya. Karyane piyayi-piyayi luhur iki. Ah, lha aku agek karyaku dhewe. Oh ngono. Lah mau nggon bedolanmu mesti bedolan ratu mau karya sapa, ketawang apa, terus nggon jogetan nggon gleyong mau jenenge ladrang apa, mbok menawa piyayi-piyayi mesti ya iki apa to iki ngono. Kae mau ketawange karya Mas Bambang Irawan Putra Sinuwun. Ketawange, Nduk. Oh. Mas Bambang Irawan. Iki Putra Sinuwun. Kanjeng Bambang Irawan. Lah terus pun jogetanmu tak ladrangan. Heeh. Kae mau karyane sapa? Karyaku. Judule ladrang apa? Ladrang Tata Susila. Dadi jenengku ning ngono. Ah. Wow. Ora nggo tengkleng, ora Susila tengkleng. Wah, Tata Susila. Dadi kamu ladrang Tata Susila, ketawange Mas Bambang, terus tak gathuke karo ladrangku. Wah, ngono. Saiki wis iso ngarang teko ladrang. Wah. Ya sithik-sithik, Nduk. Wah, ngono. Ladrang Tata Susila. Dadi sumpen iki nek dienggo sejarah, kan jeneng ladrang Susila tengkleng. Oh ya. Ya. Ya coba, monggo Mas Hartono. Ya. Amanangi jaman edan hewo kaya ing tan melu hang lakoni boya keduman melek kaliren wakasan ni
Allah bejo becah nekang lali luwe bejo wong eling lawan waspada. Sip. Subur tengah makmur Isara dadi ajur mumpur ngerti hukum jebule rusak tatanan datung tumpah duwe sapa-sapaan jaman edan sing edan lali pangeran subur tengah makmur Isara dadi ajur mumpur ngerti hukum jebule rusak tatanan datung tumpah duwe sapa-sapaan jaman edan sing edan lali karya Swargi Ki Mantep Sudarsana kang jinempana ing angin cinanding tepet suci, Nduk. Oh iya. Ning karyane sing menggembang ning donya. Nduk, apa? Ki kadangku sepuh sapa? Lek Maryono. Rawuh adine Pak Mantep Sudarsana lho, Nduk. Ya. Gandeng iki ki eneng pamundutan saka Pak Lurah Wonorejo, rokoke 3 adah. Waduh, iya. Oh, Pak Lurah Wonorejo rawuh-rawuh engke senengane wayang. Ning ora gelem nanggap wayang, mung seneng tok. Nek mung seneng ki kancane akeh do nanggap po. Aku ki butuhe ki ora mung dilem, wah dalang tengklang ngene ora butuh dilem aku butuh ditanggap. Lah nek mung dilem ki kapake. Yo ngeleh. Nah, ya. Iya. Ora mareke. Butuh iki ditanggap kok. Wong ngono. Seniman iki butuh iku ora dilem ning butuh ditanggap. Wo. Lek Maryono diaturi bawa. Lah engko bawane dandang gula pelok. Engko tibake
lelagonku imbang ana katresnanku. Ya. Lah sing nembang sapa? Sing nembang ku Ayu. Lah kuwi Pak Lurah tak ngersake imbang ana katresnanku. Wah. Monggo Lek Mariono. Iki gandeng poso ya sampeyan niku anu kok Lek Mariono pinter gawe tembang iki suasana poso dandang gula poso iki piye ngono. Aku wis percaya. Tuli tok ndak yo. Monggo Lek Mariono. Sugeng dalu Mas Tengkleng. Nggih, ping dalu Lek. Kowe kok nyeluk Lek ngono. Lah aku ki angket zaman aku nggih sekolah SMK iki yo sabane nang Lek Mariono kuwi. Kaya Kang Mas apa Koko Prabu ngono ya pedalangan. Nyanti Lek. Ket biyen iki ngono kuwi ya. Niki Gusti Benawa nggih rawuh Oh, niku. Gusti Benawa rawuh ta? Rawuh. Nek Gusti Benawa rawuh engko anu nembange Unang-unang. anu kae karyane Pak Mantep sijine kae apa kae? Anu pilarnya apa? 4 pilar. Ya. Apal ya. Coba Lek, nonton wayang nek abot men kon gawe dandang gula barang ya Tengkleng kok ning. Ya ben Lek. Lama enggak jumpa. Ya. Dandang gula niki nggih. Nggih, dandang gula. Engko tibake mbano katresnanku. Ya. Karyane Tengkleng kuwi. Pagelaran ing telu puniki mapan TBCT Jawa Tengah dalang Kisu Sila Tengkleng. Wah, tepuk tangan. Ya, wah, ampuh. Seneng aku anggere kowe ngono kuwi. Lampahan Semar Bangun gedhong kencana kang puniki krawitan Bima Rara sinden ayu-ayu. Amin. Dasare ing wulan Siam tata cara malem Jumat kliwon Masti. Pamirsa suka gembira. Tepuk tangan untuk Lek Mariono. Matur nuwun Lek. Wah, Nggih, sami-sami matur nuwun tok yo ketunggale. kan oleh Mariono. Ya nembang apik yo ngono tak sampe. Lho, entuk sawiran tenan iki. Kene. Padange wong tipis ya. Yo ora. Kok mung 20.000? Mbok isine pira ngerti pokoke penting Nggih, nuwun nggih. Wah. Saya laris Mas Tengkleng. Amin. Dongane Lek Mariono. Ndang entuk bojo. Ora tak amini, ora Iki bar mayang mesti kami kakon ning omahe mbayangke sinden-sinden. Kira-kira lho kuwi. Jane yo mbayangke ning ora ana sing gelem ati mudarke wong Lek. Lah kowe iki milih marai wak goleke mbokku gedhe mesti ya emoh. Monggo lajengaken imbang ana katresnanku. Monggo ingkang badhe nyekar sinten? Mbak Ayu saking Jogja. Nah, monggo Mbak Ayu. Nane nano neno lengkahe ndak. Langsung nggih, Pak. Nggih, langsung lho mesti bawani kok ya. Saben dina mangalaman jroning sepi sampun
tresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu mongko kangmas kananganku lebasane tanah bisa Iki pamundhutane Pak Lurah Wonorejo. Oh ya. Imbauana katresnanku karyaku tahun 2002. Wah, umure wis 24 tahun. Dinggo sejarah nduk nek sok aku wis ora enek ngono. Ini yo aku jauh suwe. Jadi nggo sejarah. Lho le lagu Imbauana katresnanku ki mbiyen sing gawe dalang tengkleng. Wah, wonge baguse ora omong kok le. Yora. Ya ngono kuwi. Yo sejarah. Wow, enek sejarahe. Dadi cek mengenang lagune kan jeneng donya, didongeke. Wonge wis ora enek. Ngono. Wah, iki mau karyamu. Aku kan ngetoke karya-karyaku kok lho. Oh iya. Karyamu enak apa meneh? Yo pelok. Wah, pelok iki sinembang Rizky. Wah, sinembang Mbak Rizky. Mung kelingan. Wah. Langgam mung kelingan. Aku mbiyen kelingan wong ayu, sik mati wonge. Dadi Sik urip, Mas. Oh, sik urip. Sik. Yen tau dijak jagung ning nggonku sing dititipke wong ora pite malah. Ngono. Bulan iki sing dititip iki selingkuhane bulan. Le Mariono mudeng. Mung kelingan. Ya, Nduk, anu bawanana, Nduk. Ya. Mijil, Nduk, bawane mijil. Ya. Rizky. Jroning ati
iki mau mung kelingan. Oh. Matur nuwun banget ya, Nduk. Iki dirawi pepunden. Wow. Budhe Rumiyati rawuh Pakde Yati dalang saka Iramaka Wonogiri rawuh. Oh, Pakde Yati. Mbah Yati rawuh wis sepuh lho, Nduk. Ya. Mas Wakidi sekalian Oh, nggih, Pakde Wakidi, Bu Kesi rawuh matur nuwun, Pakde Wakidi. Gusti Benawa lenggah apa ning endi, Lek? Nika sih lenggah nika. Oh, nggih. Terus nek jaga sepeda. Gusti Benawa ya rawuh. Rawuh, Nduk, matur nuwun. Mas Kangko nggih rawuh. Oh, Mas Kangko nggih rawuh, matur nuwun Om Kangko. Iya. Muga-muga laris mayang terus bar bodho ngan mripate bereken. Lah bengi melek. Oh, senengane karo kancane kok. Ayo. Saiki pelok barang, Nduk. Oh, pelok barang. Karyamu. Ya karyaku tak tokake nyating duwe jenenge ndek karya kok. Iya. Ya, judule lagu apa? Judule lagu Kesengsem. Oh, lagi kesengsem karo wong aku. Gawe lagu Kesengsem sing nembang Tata, Mbak Tata, putu Mbah Tekno Slamet. Oh ya. Iki putrane Sumali, Kusno Sumali. Putu dalang kondang. Wow. Langsung ora sanggup bawa, Nduk. Ya. Judule lagu Kesengsem. Oh ya. Ya, Nduk, kaya apa, Nduk? Ya. Ya, make buka-buka buku. Gendes luas sasolae wiragane tansah semake yen tak sawang mencetake kelingan eseme hatiku tansah kesengsem mring sliramu katon mitraku rina wangi mengalamun aku kumun mulang nganti bingung bisa lakon nyaketi dasar manis nanging tetap manis. Ya. Ya. Mulane bakali mring sliramu katon ning manis Sip. Nah, iki mau lagumu. Iki langgam jenenge Langgang Kesengsem. Gandeng iki Gusti Benawa rawuh ya menghormati, Nduk. Rawuh Gusti Benawa tindak panggung mriki iki. Ya. Risi risan telo. Monggo, Ti.
Burung jedul ki, Nduk. Wulan jar ngangsu. Ya ora apa-apa, Nduk. Nduk, Limbuk. Apa mah? Ah, iki jam 12. Jam 00. Dinggo bare jam piro? Jam 3. Mergo engko sahur. Wah, dicepaki karo panitia. Iya karo panitia, Nduk. Wah, ya. Engko disambung meneh nggon goro-goro. Heeh, engko karya-karyane nggon goro-goro. Ya. Nguping jroning kedaton. Nduk, nguping jroning kedaton. Ya. Engko disambung meneh ya, Nduk, ngeklus kowe lakon, wonten lakon. Gandane kang sekar gadung kelawan kembang menur kang esmu minolan hoyokan kati kusuma mangambar-ambar mawur kuku sing tupa kumalon kalon warme kolir membo bathara Joni Mas papucaning sun teka temen sira yai apa dosanipun kakang teka sira tinggal luwung penan juta dewa yen kongsi datan pinanggih sini kekancangi cerita ora kaya Paseban Jaba. Prabu Baladewa ngawis saking para prajurit. Kan samar pamoring sukma
karang abang yo lagu tang pati ludira kang nyembur eko siji tlatah manunggaling rasa kakak rimang muni bangun ana peteng dudu wengi ana padang atuturina padange ngantaka padange nala oh kaki wonten dawuh narsa wonten dawuh Gatotkaca nggih wonten dawuh lan Antasena ya wa ngestokke dawuh ana wigati apa wa Kakang Pati Udalan Kakang Pati Tambak Ganggeng nggih wonten dawuh sinuwun wonten dawuh sinuwun Prakuta kula lho Radong dawuh jejibal menapa ing kedah kula sanggul lho Aturaku sapa bukti kula mugi konjuk ya Prakuta tampa Prabawa kula wonten dawuh sinuwun yen to mangsa kala karep negara Ngamarta yen to negara Ngamarta ana Duratmaka ya ana Malingaguna kang memba Yai Prabu Indramati kumawani Nyidra Pusaka Jamus Klimasada andadekake cingkaraning para Pandhawa Makang saka kuwi pusaka ilang saka negara Ngamarta andadekake ringkih para pepundhenmu Pandhawa mula jroning dina iki ngupadi ya ngupaya nang Tidada Seleng Malingaguna wani Nyidra Pusaka Jamus Klimasada memba kaya Yai Prabu Indrawati negara kanthi ninggal ratune iki bebasane kena lara ayu surasane sithik kang padha ngungkulake akeh kang padha ngayunake mula aja nganti ana manungsa kang ambeda marang apirwang aja nganti ana manungsa kang gawe kisruh manjalari rusuh anjalari pepetenge negara Ngamarta yen padha sira tunggu praja aja ninggalake tembung sing diarani asah asih lan asuh asah tegese mudya marang kepinteran kawula sira tuntunan tumindak kang bener asih tegese sira ning ngasi marang kawula sira kabeh ku aja kok dumuk-dumuk kang pangkat kang sugih kang wibawa kang pinter nadan wong kere klaran bedal pedaraan loro saudon yen iku isih kawulamu ya asiana kegambarane kaya sorote Sang Hyang Surya marang bumi sorote srengenge marang bumi iki ora bedak-bedake sorote srengenge marang bumi ora bedak-bedake nggon pagunungan nggon jurang nggon jemek nggon jebemblek kabeh kena sorote Sang Hyang Surya ya kaya mangkono kuwi sing diarani sifat adil yen to jeneng sira tembung asuh tegese asuhan keluarga pribadimu tuntun tumindak kang bener ndi sing luput kudu dimangerteni tembung guna gunem lan gunawan oh inggih ngestoaken dawuh Paduka Koko Rabu Tambak Ganggeng kula wonten dawuh kage sira metu njaba undanga prawadya bala inggih ngestoaken dawuh Paduka nuwun mundur undang wadya bala yen kumangkung neng Paseban Jawi warane tangara ngungkung mandange ngawang-awang tambur slomret gong berelan